bayine ora ngrasake susune ibu. Lah dukun bayine lak ngingu kirik to, Pak. Heeh. Delalah. Ya Allah. Delalah dukun bayi pun tuwek banget nika. Jadi pun mboten saged nyusoni. Niki mboten saged nyusoni pun sepuh. Niki dilumahke teng keset. Temen-temen aja. Lah kok mari ngoten diparani. Lah niku lak kirik lagi anak-anak, Pak. Susune lak ting prengkil nika. Nggih. Lah kok ngungkeri niki, Pak. Ya seneng. Pak yo begitu roh susu kirik langsung cup ngoten niku. Layak lambene kaya kirik ya. Oleh, kowe kok ngisi-ngisini Simbo. Simbo iku. Tepuk tangan untuk masyarakat Terima kasih, Tugu. ya. Melok lho, Mas. Saestu kaya-kaya Mary, Mas. Tulung Agung itu kegiatan apapun selalu gelar budaya, selalu ngestarekke budaya, mboten kok cerita tok, mboten kok umuk tok, mboten kok sombong. Ning membuktikan bahwa selalu menjunjung tinggi harkat martabat budaya Indonesia. Nah, lek pun kaya ngoten sing untung sinten? Nggih, kanca-kanca seniman seniwati. Ya, tegese nguri-uri ya nguripi. Lah iki. Nah, nggih. Mula alhamdulillah salam taklim kula kagem Mbah Lurah, sedaya perangkat kadherekaken jajaran Forkopimjam sedayanipun ingkang lenggah dalu menika. Tapi harus kita ingat Mas Minto. Ya. Kesuksesan pentas malam hari ini, kesuksesan pagelaran wayang kulit malam hari ini tidak mungkin sukses kalau tidak tersupport atau terdukung masyarakat wonten ing Tugu. Betul. Dadi suksese pagelaran krana didukung masyarakat sepenuhnya. Leres, alhamdulillah. Mas kula kluthuk nggih kala wau sampun jagongan kalih sedaya perangkat warga masyarakat wingking kelir menika jan saestu Pak, jan komplit. Nggih. Kula niku lek kalih warga masyarakat Tulung Agung menika pun kaya dulur Pak Minto. Amin. Dan saya itu mengacungi jempol bahwasanya pada malam hari ini warga masyarakat Tugu, Mbak Lurah Tugu menika saya selalu hormat kepada beliaunya. Mbah Nugroho. Iki hebat. Tulung Agung ini yang menjadi non saya lho. Aku cerita. Nggih. Tulung Agung ini yang menjadi barometer wayang seluruh Indonesia. Kok saged, Mas? Ramene wayang ora ngaso ngalahne Tulung Agung. Saestu. Lho iya. Ramene wayang ora koyo Tulung Agung. Kok saged ngoten? Ben bengi Surawan. Nggih. Desa-desa iki mesti wayangan. Alhamdulillah. Gumun ku mek sitok tok. Sebabe gumun Gumun krana wis to? penonton Dudu. krana kekompakan. Pelakune. Oh. Kok pelakune Desa-desa liyane iki wayangan. Nggih. Pakai Serjo kok Suroi ra wayangan blas iki piye? Pakai Serjo iki urung ngerti kok. Urung ngerti kok. Kupingmu apa bosok tas tak siarne? Napa, Mbah? Tas tak siarne tanggal 1 September Pakai Serjo wayangan. Loh, sing kula omongno napa? Suruhan lho, Pak. Hah? Sing kula omong iki surone lho. Kamangka surat kayak tanggal 16. Sesuk isbar. Suro mergo pendopone urung dadi. Dadi ngenteni pendopo dadi. Nah, kuwi kudune sing salahne iki lurahe. Loh, kok saged, Mas? Suro kok dadak ngenteni pendopo dadi iki lho nyapa? Lah kudune karek niate. Maksud niate lho. Niate apik, desa niki bersih desa, ulane ulan suro, ulane ulan kang bersih. Kuwi biasane desa-desa kan nun sewu lho. Gelar wayang. Contohnya Tugu iki tirakat. Sesuk wis malam terakhir suro lho. Nyatane iki ya diselak-selakne wayangan. Pakai Serjo lho. Suruhan iki blas ra wayangan. Lah ning lak Mas Jalang Minto mboten ngertos kok. Sama ngomong ki lurahe, Pakai Serjo. Omong ngono. Sik. Piye to iki? Suro ra kebagian nggon. Nah, berarti sing salah sampean, Pak. Lah kok Sampeyan itu harus mengutamakan kepentingan masyarakat. Sing boboti tanggapan. aku yo mengutamakan masyarakat krono apa suruh aku ndak wayangan. Sebab napa? Ya golek dhuwit nggih tuku pendopo kuwi. Gendeng kowe. Ngerti? Sampeyan ki ora ngerti. Pendopo itu ku Pendopo ki ya prioritas kanggo fasilitas masyarakat. Lurah ki ngene iki. Mangsamu sapa sing nukokne tuku dhewe kuwi. sing sampean posting bendina kuwi. Heeh. Ngawure tuku malah duwe kurang bengkok disewakne dek iki. Kowe ngawur ora rono mangsamu. Coba. Nun sewu, Pak. Wah, niki angger jebles mawon Lah iya lho, kadhe iki sing bengi lho diarani kaya musuh. pemimpin desa ki nun sewu ya, Mas. Wong ngelokke maido ki penak. Nek sing lakoni. Nah, kuwi dirungokke. Dadi lurah ki abot. Abot. Lah lek abot nyapa mbok lakoni? Piye neh ki kok iso? Lah lek abot nyapa kok dilakoni? Menungso ki penak lho. Menungso ki penak. Luwe mangan
ngantuk turu, ya ora? Nggih, nggih, nggih. Balik abot ya nyapa dilakoni. Nah, kuwi prinsipe wong sing ora duwe cita-cita. Luwe mangan, ngantuk turu. Panas ki yo. Wareg ngising ngono ta kowe? Ya. Lah iya wong ora duwe prinsip ndak duwe cita-cita ki ngono kuwi. Lho sampean. Loh, Heh? panjenengan pun nate panggih Mbah Lurah pakai sejo. Heh? Tulung temokno. Bentar. Tulung Lah temok. tanggal 1 Mas Minto ngasto kono berarti lak wis omongan karo Lurah. Ngono lho. Lurai minggat. Kowe iki tenanan apa ora? Aku ki ora mudeng lho. Soale do kono do kene iki ngertiku ya nek kene Mbah Tugu pirsa, Mbah Nugroho ngerti. Heeh. Lah nek nglerek sithik Mbah Samir ngerti rada ngulon. Terus nggon pakai sejok sinten Pak ingkang lenggahi Pak? Sing lurah. Nggih. Heeh. Tak wongi. Nun, Kowe iki ora paham. Lurah pakai sejo ya sing mrongos ning kula kuwi. masa ki Lurah to? Ya iki lurah. Lho kugene mbok lolokke ngawur wae. Ngawur wae kono yo ngrangkep dadi Lurah. Aku nek sing ngelokne wong ndak waras ndak masalah. Lek wong waras aku mesti nesu. Nyuwun pangapunten lho Pak. Sik. Berarti jenengan ngeloni kula napa? Ora waras. Berarti aku edan. Edan. Sampeyan yo melu edan. Lah ngopo? Lah ngerti nek dagelan edan sampean jak. Wong Aku manane Mbah Lurah Tugu to, Mas. Nyuwun Mas Dujo neng kene kon dagel. Coba. Terus Ya yo wis kon dagel. Ha sik apik-apik Mas Minto lho. Sampeyan ki Loh. paling tidak. lha nyapa apik-apik? Lho, sampeyan teko wong tok. Rekasane Mas Minto ki sik ngopeni yoga. Kuwi dirungokne Sik kuwi. ngopeni sinden, ngopeni posisi, ngopeni tukang son, ngopeni peniti, sik nggawa panggung, Lah. sik nggawa lampu. Lho, lek Pai bijaksana tamu- ngene iki. Pai tamu apa? Aku nglenggana kok sadar diri. Lah kowe dagele sak jam luwih saiki kok maido contongmu ki lho. Lho, Iki panggung rungokno. panggunge sapa? Resikone dalang nggawa wayang, nggawa mangkara, nggawa gamelan sound system, nggawa sinden, nggawa yoga, peniti. Nggih, Coba. Mas. Jajal. Nang sewu Pak Minto. Yoga ya penting, waranggana ya penting, Nggih. musisi ya penting. Tapi sampean kan ora nggawa sing luwih penting pagelaran bengi iki. Lho, Ini tanggung jawabku Tanggung iki. jawab. Yoga ya penting, waranggana ya penting, musisi ya penting, sound ya penting. Tapi nek sing luwih penting tapi sampean ra gelem nggawa dhewe. Apa? Debok. Apa nek dalang terus ini kon usung-usung debok ngono apa nek? lah kowe nek di sapa kak tanggane lak ya lho, Pak Lurah Minto saiki arepe bakul tempe to. Lah coba. Ngono. Ayo. Ya apa ora? Ning lak lembah Sik. mana? Lembah mana apa? Mas, Mas. Jenengan niku Kyai Sepuh. Kula tahu Eh. jenengan nyapa? Piantun piye? Kyai Sepuh. Tak omongi kowe. Tugurejo ki tangga desa karo Pakisrejo. Nggih. Nun sewu, kudune silaturahmi yang kuat dengan warga masyarakat Tugu Ditanamkan. kudune ditanamkan yang erat yang kuat. Leres. Ditanggap tanggane dhewe lho. Nggih. Kok kemlindi sombong iki lho Pak Minto. Sombong piye wong rega ya ora kaya liyane. Ora perkara regane, leh mayang apa njaluk lakon. ora perkara lakone. Lah kok sombong? Silaturahmine kuwi lho. Kemlinti piye? Kemlindi ditanggap malah madhep rono ra gelem madhep rono iki. Sik. Kowe tau ndelok wayang apa ora? Liyane aku tau ndelok wayang ora? Tahu Pak Minto. Lah ya tau apa nek dalang terus madhep rono ngono jajal. Dalang ki lumrahe nek trah saka kulonan Surakarta Hadiningrat utawa Yogyakarta Hadiningrat kuwi tatanane dalang ya madhep rono. Lah. Nek dalang madhep rono kuwi Ki lho, dalang. ki lho sing ngerti. Kowe iki melu budaya pirang wulan to kowe kok ora paham. Isine kok mek maido turan dik bengi aku jane sik mangkel mami tak titenono ning Tugu sesuk arep. Lah napa, Pak? Wingi ning Sidorejo aku anyel karo kono. Sampeyan ki ya ngono Aku kuwi. ya pegel karo kuwi ya. Lah nyapa? Ya pegel lho. Pak aku iki Pak Minto ngendikan to. Nggih. Jo tanggal 15 main ning gone Tugu. Nggih. Awake dhewe persiapan tanggal 13 awakmu kudu mara ning omahku. Nggih. Ya toh? Nggih. Engko awake dhewe ngomongan, engko nggih bahan apa materi apa. Jagongan kepenak. Tanggal 13 dingi aku mara ning daleme Pak Minto. Pakai serjo. Lah kok malah nun sewu lho. Pripun Mas Kluduk? Nun sewu lho. Nggih, nggih. Aku mara ning gone omahe, Heeh. wis selawange ora enek. Bojone mengo. Kuwi Ki piye to ki? Piye? Sampai nak semadosan kali Pak Minto. Minto. Lah ya. Tanggal 13. 13. Moro ning dalem kono. Dalem Pak Minto. Terus Aku mara rono lah kok lawange ora enek bojone mengo. Loh. Akhire aku wis Ya, ngono iki jajal. piye njejeling? Apa ora nyepelekke ngono iki?
Lawange renek bojoku mengo. Mas aku bojoku mengo terus ngono ya. Ukaramu kliru. Sing bener iki sampean rono lawange ora enek, bojone mengo. Ayo. Bu lawange mengo, bojone renek. Bojoku mengo. Nyapa ndak kok leboni? Wah niki ya gesek kian. Wong bojo kok kon leboni wong pripun to? Iki lho bocah kocolok lho. Mas, sampean ki dianggep anak iki kanggepen bapak. Nah, karepku ngono lho. Moh aku lek di bapakku moh aku. Moh? Moh. Moh aku yo moh dagelan kowe. Ngantek kowe nembang nganggo prabotku titenono kowe. Mikir ra gawa. Gawa. Endi? Iki Diingi ora gawa diingi. lha iki nyilih batu kuntek iki. Wis titenono. Polek Mas Didik sampean nembang entuk lek kae nembang nganggo musik SGI ra oleh. Iki lho Mas, sampean iki mbok yo padha karo aku nyapa. Nyapa to jane kuwi ya? Mbok sing padha karo aku. Nyapa to kenyih? Piye-piye wong Kowe belani sapa? Kowe dulurku lho. Kok malah belani Pak Minto nyapa kowe? Aku ki kowe dulurku lho, tak tampuk cangkemmu lho kok. Kula niku teng-tengah, Pak. Heeh. Kula nggih nganggep panjenengan kaya bapak, Lah, kula iku lho. nganggep iki nggih kaya Lah, iya. tuwa. Ning sak ora-orane sampean karo aku mbok sing padha. Ora sepadha lho. Lho, nyapa? Ora sepadha beda. Beda. Siji kuning siji ireng kok. Sampeyan kudune bersyukur karo wong ireng lho. Lah ngapa? Mergane wong kuning, mergane wong ireng. Ya ora? Mergo enek wong kuning. Mergane wong ireng. Dasar sampean sisir kasih luwih kuning, sampean kita ireng. Ya ora? Hah? Undang-undine ngoten, Pak. Ora tegese ki awakmu karo iki kok beda. Lek kowe ketok ireng iki ketok mrusuh. Beda, Pak. Niki riyen laire benten. Heeh. Nek kula riyen laire niku pas Desember. Lah. Gede-gedene sumber. Tur lair kula mbiyen pangapunten. Ketoprak siswa budaya main teng Kali Bokor Surabaya. Niku kula niku pas lair ditampa bidan ayu-ayu. Tur kula niku dimimiki air susu ibu. Kesehatan terjamin. Njur nalika semanten kula tenggene rumah sakit dilebokne teng ruangan AC, Pak. Wah. VIP, Pak. Bayi kula niku Terjamin. Nggih, bayi kula niku dilebokne open nika. Wah, metu dadi roti. Kok metu dadi roti piye to? Open lho penghangat bayi ki lho. Ora ngerti. Meneng sik aja ngomong, ben ngomong iki. Kula dirukti apik kali ibu bapak kula. Tur yo dipomo tenan. Ning delalah Mas, masyaallah. Mas kluthuk laire usum paceklik, Pak. Layak wandane kaya ngono ki. Pas bulane Januari hujan sehari-hari. Heeh. Niki lahir toprak ra tau main. Ibu niku isine ming godhog tim-timan karak. Niki Layak. godhog tim-timan karak diwehi kambil tuwek. Nek ngarani sego aking. Lah niki lahir delalah ibu nalika lahir niku lak bapak ubet golek duit. Lah kok ibu niku pun buka 18, Pak. Bisane meteng mau ruko ya. Piye to lahir niku kuwi lho, tak critakne Mas Minto. Heeh. Songo. Buka songo. Buka songo. Delalah niki pas ibu. Sik. Nyapa? Kowe karo aku tuwek aku lho. Mosok kowe roh lahirku mosok. Lho. Lah iya. Lho iki critane buke kok. Oh, buke ta. Critane buke. Walah letik, jok litik Mas mbiyen jan kaya-kaya ngempet eluh. Lahire Mas niku nun sewu, Pak. Ibu nu pendarahan. Heeh. Pendarahan enten nek 15 kilo. Pendarahan. Pendarahan tok buke niku. Arep ngetokke kuwi. Nggih. Ngono dadak ditokke. Lah, pripun to jan? Lek metu ngripoti wong e. Delalah, Pak. Delalah kok udan deres. Lah kuwi dirungokke. Ibu nu teng desa Kluthuk mriko, daerah Wonosalam munggah. Niku lak nggon gunung, Pak. Heeh. Delalah niki meteng, ibu niku melangkah. Sing meteng buke kok aku meteng iki. Ibu meteng niki melangkah. Ya. Lah kok bledek nu banter, Pak. Duar. Lah kok niki metu lupir niki. Bledeke muni mleh tiar. Ndase niki mendelep mleh. Ya mek tingak-tinguk ngoten niku tok, Pak. Layak. Kisane bayi apa nyambik. Niki laire bar ngoten terus ibu diopeni kalih dukun bayi desa. Nadalah kuwi lho. Ibu pendarahan langsung dirawat jalan, dibawa teng KUD. Lah akhirnya Mas Kluthuk Akhirnya ibu ditimbang. Dan iki ibu apa gabah? UGD. Ah, kuwi lho. Tenggene UGD, Pak. Heeh. Ibu
gawa teng UGD niki diopeni bayi, dukun bayi desa. Masya Allah, Pak pangapunten. Niki lak mesake. Bayine ora ngrasake susune ibu. Lah, dukun bayi ini lak ngingu kirik to, Pak. Heeh. Delalah. Ya Allah. Delalah dukun bayi pun tuwek banget nika. Jadi pun mboten saged nyusoni. Nik mboten saged nyusoni pun sepuh. Niki dilumake teng keset. Temen-temen aja. Lah kok mari ngoten diparani. Lah niku lak kirik lagi anak-anak, Pak. Heeh. Susune lak ting prengkil nika. Nggih. Lah kok ngungkeri niki, Pak. Ya seneng. Pak yo begitu roh susu kirik langsung cup ngoten niku. Layak lambene kaya kirik ya. Lah iki. Dadi yo aja nelongso, pancen Wis rasah nelongso, rasa nangis. Trae beda, Pak. Beda nasibmu ki kaya ngono kuwi. Mulane rasah kemaki. Yo ngono ki aja mbok critakne ning kene. Loh, wong kuwi kadang ki duwe lelaku dhewe-dhewe. Ya laku mosok kowe asi terus aku susu kirek kuwi yo. Ngono lerang. Kok yo laire yo beda-beda kok, Mas. Wong ki nasibe beda-beda, Beda-beda kok. ora kena natasne luh ngono ora kena. Ya beda-beda tapi ngene iki mbok critakne neraka. Wis rasah nangis. Saiki Rasah nangis. temu mulyamu tur padha ngrasake penak to. Mulya ya mulya mosok Nah, susu. dadi nek wis ngono kuwi iso rumangsa lan ngrumangsani omponganmu ndak keduwuren ngono. Nyapa kok nangis. Susu kirek rena-rena. Nangis nyapa? Mosok susu kirek tenan. Diomongi kok seksine iki ya wong akeh lho. Kok nangis ki lho. Mosok. Lho, wis rasah nangis. Kowe iki adol welaso ya percuma wis tuwa. Nah. Ngono, nyapa nangis nyapa. Ora enek sing melasi. Ngono. Aku jane nangisku ora perkara kuwi aku. Lho. Lah kok nangis ngopo kowe? Luwe aku. Niki Pak, basa gedhi yo beda neh to Pak. Jane nalika SD tekan SMP, beyuh Pak, rupane nggih padha kali kula. Basa nun sewu. SD kelas 5 mbethike ra umum. Lah yo. Mbethik Pak. Bedhek banget. Wah, Ngampun critakne nyampun ya. diomongi bapak le magrib aja metu omah. Ya. Ki akeh Bathara Kala. Heeh. Lah kok pedahan pit nika. Heeh. Cemplung selokan. Niki Bedhike kaya ngono kuwi. Mula nun pangapunten Mas Minto. Heeh. Lambe dhuwur niki lak beda alih kula to. Beda sampean kan ketok disawang nyenengke ngono. Nggih, biasa to. Lho, Nek niki lak rada nyongot sithik to. Heeh, rada nyongot. Niki riyen niku magrib tiba teng got. Kali bapak niki pangapunten. Niki cuwil separuh. Lho. Akhirnya dibetok teng rumah sakit. Heeh. Terus kali dokter niku napa jenenge diinterogasi bapak. Pak, ini harus diambilkan daging belakang. Bokong. Bokong ini ajeng dicuwil, nempel ngriki. Lah, bapak lak mesake. Loh nanti kalau udah dewasa gimana anak saya kan bokongnya nanti lak lobang. Ya, heeh. Akhirnya kula dirujuk kali bapak. Dirujuk kon. Le, masmu tiba mesake tulung ana. Lah ngopo to, Pak? Kae lambene dhuwur butuh daging. Heeh. Akhire kula dijak ngendangi niki bablas disunatne. Sampeyan Nggih, sunat. sunat dadak kula. Terus Basa sunat dadak, bapak niku kula teng ruangan dhewe to. Heeh. Dok, anak saya kelitik potongannya jangan dibuang leh niku ngoten. Oh iya, Wih, potongan betul, Pak. sunat. Pun saya bawa aja saya minta. Lah kok mlebu teng ruangane niki. Ya. Dokter ini diomi, Dok, ini ada solusi. Enggak usah bokongnya niku dijipuk dagingnya. Pun niki ditembelke teng lambene anak kula. Turane sunatan sampeyan. Sunatan dadine tanpa tulang to, Pak niku. Oh iya. Mula yo nggih lemir ngeten niki lho. Niki tanpa tulang, Pak. Layak. Ngoten. Anu, oke. Napa, Mas? Berarti kita tembelan entekmu ya. Nggih, mulane halus ngono kuwi. Cangkemku kita tembelan apa? Iya. Layan nanggro wong wedok ayu sing jengat cangkemku lho. Kowe iki yo ora umum. Mosok enek lambe terus tembelan pelem. Kowe tak tapi lambe. Oh, lambemu. Wis Aku mosok mau nemen wis mobil susu kirek terus tembelan pelem. kowe ra sembrono. Dene cangkemku ora tau Mas Minto lho sing marahi gregeke Mas Minto lho. Wong aja ngono. Wong ngene lho, Pak. Ngono. Bersih desa ning Tugu. Muga-muga sedaya warga masyarakat Tugu pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Taala. Wis tak omongke sore mau. Lagi. Lagi dicontoh, Pak. Kula niku nun sewu. Tugu ini menjadi barometer. Nggih. Kita itu sudah jarang melihat patung
BPKBN. Iki lek mbiyen ngarani KB. Keluarga bercelana iki. Aduh, Keluarga berencana. lah yo nek ora Jarang loh celana Pak. susah. Kita itu melihat patung KB ini jarang. Nggih, nggih. KB program dari BKKBN cukup 1 anak 2 istri. Ini yang harus ditanamkan. 1 istri 2 anak. Tapi loh, oh iya iya, 1 Nah, istri 2 dua anak, anak. itu yang selalu ditanamkan. Patung KB ini jarang loh Pak. Jarang. Gitu betul. Niki sik enggak. Tapi tugu sik enek di patung KB. Loh, anake papat ya. Lho, loro lho. Sing ngisor loro sapa ora. Matamu kayak wong delok kok iso. Delok. Wong delok kok iso. Dadi insya wong delok tiba kalau patung ya. Ya suka tara kok. Dadi muga-muga tugu menika dadi desa sing gemah lipah los jinawi Amin. ora bakal kekurangan sandang pangan ping papat. Alhamdulillah amin. Puskesdes, pos kesehatan desa ini melayani masyarakat. Masyarakat ini yang penting sehat. Lek wis sehat insya Allah bermanfaat. Amin. Insya Allah bermanfaat bagi masyarakat. Insya Allah nyambut gawe manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah kabeh selamat donya lan akhirat. Uripe saya nikmat. Nikmat. Nah niki Menika Pak. tugu Pak Minto. Bener lho Pak Minto? Iya. Ya. Pak Minto. Aku surasa mbok kandhane paham ngono kuwi. Balai desa ini wombo ya Pak Minto. Loh. Niki Kayak masjid lho Mas. Masjid niki lho bali desane teng mriki. begini maksudnya. Kowe iki ora tau sapa rene kok iso. Urung dicet, urung Masjid. dicet. Balai desa ini urung dicet. Lho. Kok urung dicet niki lho daleme bali desa mriki lho. Leki. Ayo kuwi tanggane. Sebabnya apa kok balai desa ki urung kober ngecet? Sebabnya ya karena repot Mas. Ora. Mergo anggarane kena Koperasi Merah Putih iki rodok dadi Ya beda kok iso mangsane ngono. Sing penting tugu niku tegese TUGU. T iki tekun manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala insyaallah warga mereka tugu pinaringan berkah barokah sedayanipun. Usaha untuk mencerdaskan bangsa itu yang selalu diutamakan. Muga-muga generasi bangsa ana ing tugu kene iki migunani tumrape nusa bangsa lan agama lan bekti karo wong tuwa. Ya. Gagasan dan ide itu sebagai pemerintah daerah, pemerintah pusat dan pemerintah desa insyaallah akan mensejahterakan warga masyarakat semuanya. Yang terakhir hurufnya U. Umum. Jadi kepentingan apapun warga masyarakat kini ki, pemerintah kini ki juga untuk umum. Lebih baik mementingkan kepentingan umum daripada mementingkan kepentingan pribadi. Amin. Mbah Lurah menika. Mbah Nugroho. Mbah Nugroho. Piyai ini kejawen tenan. Ngagem jare. Ngagem jare. Jare ki insyaallah jaki jangan rek ki lirak-lirik Mbah Lurah jangan sampai lirak-lirik terhadap APBD, terhadap anggaran yang bukan hak beliaunya. Alhamdulillah. Insyaallah beliaunya transparan, insyaallah beliaunya selalu mengutamakan kepentingan masyarakat, ora gelem mangan duwike rakyat. Tepuk tangan kagem Mbah Lurah. Kowe lek iso cerita tutur kaya ngono iki awakmu kok ya ndak magang kepala desa. Pak Minto, kula niku jane ya pengen. Cuman saya itu berangkat dari bawah, dek ini nyalone juru kunci, maite demo, Pak. Aku wis. Lah ngopo? Wis ora trimo kok korupsi aku. Korupsi apa dadi? Maesan. Mbah Lurah. Kok ngagem beskap? Bes ki besarkan hatimu sebagai kepala desa. Amin. Tegese ngopeni wong akeh iki beda-beda karaktere, beda-beda panyunane. Dadi wong iku dadi lurah kudu sabar nrimo ing pandum. Kapok. Dadi lurah aja duwe jiwa kapok. Mergo itu salah satu dedikasi kita untuk mensejahterakan warga masyarakat. Pengabdian. Lho. Inggile ngagem blangkon. Kenapa kok pakai blangkon? Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Alah. Ya iki lho beskap karo jarek iki lho. Blangkon ki blang-bleng insyaallah sing dijangkah bakal kelakon. Alhamdulillah. Selani tembang ya Mas? Heeh. Iki gandeng sebagai kepala desa itu punya tim penggerak PKK, Ibu Kepala Desa. Ki Mars PKK diaturke. Sampai sekarang ada ya Pak ya? Wadah. PKK? Bojone mek Ono. Bojone kluthuk niku Ketua PKK. seminggu 3 kali Pak. Senin PKK, Kamis PKK, Minggu PKK. Apa wi? Lho PKK. Ngatek kula niku nun tidak ada waktu untuk saya. Awakmu lho kok kerep men dipekek-pekek nih aku. Yo PKK wae ora usah nggih pekek kok iso. PKK Ibu Yo, kaya ngapa? Mars PKK diaturke kagem Ibu Kades Tugu uga PKK sekecamatan Rejotangan. Dados yo. Berapa orang, Pak?
PKK atau Mares PKK. Kakak, Ini merupakan salah satu pemberdayaan dan kesejahteraan masyarakat utawa keluarga. Jadi ini benar-benar salah satu organisasi kemasyarakatan dalam hal pemberdayaan wanita dan keluarga. Sebagai pendorong yang ikut berpartisipasi dalam pembangunan untuk mensejahteraan keluarga baik di tingkat desa maupun tingkat nasional. Nah, jadi wong wadon iki aja disepelekke. Pendorongnya wong lanang baik di rumah maupun di luar terkait dengan pembangunan iki lek renek wong wedok wong lanang ra semangat. Persamaan gender, Pak. Heeh. Kula niku yo sing nyemangati yo bojo, Pak. Lah, kula sing nyemangati iki bojo. Bojo. Kula niku nyambut gawe bojo kula niku termasuk Indonesia lho, Pak. Bojo kula termasuk istri yang mandiri. Ya. Alhamdulillah bojo kula niku pinter golek dhuwit, Pak. Heeh. Oh, dadi nyambut gawe duwe objek dhewe. Enggak, dadi aku nyenggane dhuwit ning ndi bojoku roh. Dadi bojoku golek dhuwit. Kuwi pinter goleki dhuwitmu ora kok pinter golek dhuwit. Hanya untuk menggambarkan, Pak. Ya. Keluarga berencana itu seperti apa. Lah iki kowe dadi kowe dadi anake Jajah. Sampeyan dadi anake. Si sapa? Iya no kaya patung kae. Bapak ibuke terus anake loro. Pamane awakmu duwe adi kae. Adi Pipit kae Jajah. Bojoku Kiki kenek, Bunjung kenek kene. Ya Pit, coba Pit. Digambarke. Nah, keluarga berencana iki kepiye? Keindahan dalam berkeluarga itu bagaimana? Kuwi adikmu. Mungkin cilik koyo godi. Loh. Kok sik to ora kok kudu kowe iki manut sutradara. Terjare koyo kae. Lah iya umpamane kan ya ora apa-apa kono cilik kono gedhe. Wah, iki keluarga sing kakene BG ngene iki. Kok kakene BG pripun to rumangsamu iki? Kuwi adimu, Jajah. Iki, Mas. Pak. Kowe iki wong wedok mbok sing luwes ora kok Mas ngene iki terus. Sing luwes ngono ora. Gawan wisan. Alah kaya masjidmu mbok tutak-tutuki. Kang Mas. Pripun Mas? Wis dadi bojoku, kae dadi anake. Kang, mbok ya dhewe wae. Nyapa? Nyapa? Dadi apa aku? Kowe dadi mase. Iki dadi adike. Adik. Ngono. Aku adik. Kowe tekomu keri. Tekomu keri sik kono. Kowe tekomu keri sik. Ya ya. Wong dadi Mas. Mas, Jawa Timuran Mas, Jawa Timuran. Jawa Timuran. Tung tak. Sarep. Anakmu loro ndok ndiae gak ketok-ketok iku ndok ndiae. Lah iya to, arek-arek iku nang endi abarane? Ya mene urung mulai jane iki anakan celek apa anakan menungsa ta? Weh, mbok kaya gento. Lho. Lah piye? Ndak halus belas yo. Panan Yo celeng. sing halus tok kowe. Panan celeng mbok kowe berarti aku lek anak celeng berarti kowe iki mbok celeng berarti kowe. Oh iya iya. Mangsamu genjik ngono. Metu mengko lho Kang, metu mengko. Metu mungko ngenteni ngenteni jam. Arepe tak tokne. Anakmu ndondi kok gak ketok-ketok ndondi. Aduh, piye to Pak? Kemang tak goleki kok dhek enek to wong kemang omong iki mulih awal Bu. Lho kok piye iki? Lek anake ndekne rasa digoleki. Terus Gawe neh. Oh alah, wis ngono ki lho, ora pakai selesai ngono ki lho, ora pakai. mulane bali desane ra dadi-dadi lak kuwi to. Sing anakmu wedok jenenge Sarini, sing lanang jenenge Sariden kae ning ndi? Waduh, kemang ki lek pamit jarene ki ngemol ngono lho. Klodro kok enek ngemol barang iki. Ya paling ndaki metu srawung ora. Lho kemang ki pamite jebak iwak lho Mas. Ki nganti lho kemang bocah-bocah kemang. Aku kudu iso ngandani menehi contoh karo anak-anakmu. Yen kowe ra iso ngglowent anakmu, aku sing ngatur anakmu. Ngapurane sing akeh ya Mas. Ayah, Ibu. Aku pulang. Aku pulang. Wis awakmu gedhe nggawa rangsel malah kaya kura-kura ninja. Loh, aku mulai sekolah, Pak. Iya, lek wis rasa nggih kuwi atribute kuwi lho. Loh, nyapa mulai sekolah nggih nggo buku apa? Ya. Adalah anakku Sarini. Iya, Mbak. Masmu ning ndi kok ora ketok ki ning ndi? Kamangka masmu tak kongkon ngawati sampean lho.
Mau budale mangkat karo aku wae, Pak. Saiki mendem terus. Mau budal mendem terus semayanan karo lek Paidira nama jarene arep udu nomer ngono. Wah, berarti kumpul-kumpulane gembos iki niki dadi. Heeh. Wes kene. Engko nek Masmu sari den teko, bapak sing arep nuturi. Ayo Oh, iya, kene Pak. Ya. Kene. Aduh sing sabar ya nduk ngadepi bapak. Rene. Kowe tak dadekne gantine bapak lho, Kok ora iso ngawat-ngawati anakmu? Jajali. Anakmu ora iso mbok awasi. Anakku itu adikku, Pak. Adik, Pak, adik. Adik. Oh lah iya, Adik. Nyicil Bapak. Bapak Iki lho, mari Mas mintamu gawe adik neh ngono kuwi mah lho. Ketularan aku. Ayo. Kowe dina iki karo Dek iki ning ndi ae? sinau, Pak. Sinau apa sinau? Sinau. Rucilan kok. Nah. Dek iki anakmu mbok wedhe pira? Tak wenehi dhuwit 150, Mas. Duitmu sik. Lah sik. Rene. Wis pirang-pirang dina bapak wis entuk kabar ora enak. Adimu mulai dhewe. Jane mbok tinggal iki. Sekolahan, Pak. Piye? Tinggal sekolahan. Sekolah apa sekolah? Sekolah, Pak. Aja ngisi-sini bapak lho. Iya, Pak. Bapak iki ning kene dadi tokoh masyarakat. Nggih. Ibumu tak calonke dadi bendara desa. Saiki nganti kedatangan piye, Jajal? Ayo. Ngaku ora? Nggih, Pak. Jare ngene. Aku ya. Ayo rene nyedek bapake. Kandhani anakmu. Piye to, Le? Kowe kok ngisi-ngisini Simbok. Simbok iki lho. Wis ora arep dadi kepala desa mosok duwe anak tukang dolanan jiki. Masa anak nyasar mboke? Kowe kena ora kandhani. Ya, Pak. Tunggu. Jangan. Ora ngerti bapak ki sapa? Mosok lali karo awake dhewe. Lho. Iki lho kepala desa lho. Yen dina iki kowe nganti ora ngaku tak ajal ning omah kene. Kowe dek iki ning ndi? Adu pitik, Pak. Piye? Aduh dek. Duit pira-pira mbok entekne. Delok adimu mbok apusi awake nganti kuru. Guru sak lembu iki. Kudune kowe iso jaga jeneng ibumu, iso jaga jeneng bapakmu. Duit sing dengi 1 juta setengah mbok adu pitik, sing 2 juta mbok apa? GI, Pak. Piye? Kok kaya ngono pakatimu? Kowe ora nyawang, berjuange bapak karo ibu. Ibumu mikir kepiye iso nyukseske anak. Nggih, Pak. Njur dengi kowe utang dhek sapa? Kalau tang Dik, Pak Minto, Pak. Mbok ki apa? Nek kali wungu. Piye? Eren, Sing sabar ya Le, aja diulangi neh ya Le. bapak wis ora ndek sabar yen nganti kedadan kene bapak isin. Pak. Aja ngisi bapak kowe. Lah dadi apa? Halo. Dadi apa? Lah dadi apa? Dadi apa kowe? Aja ngisi. Delok ibumu kaya ngono kuwi. Pak Minto izin, Pak Minto. Hah? Ganti Pak Minto. Aku dadi bapake. Ya, heeh, wis. Piye ta iki? Dadi bapake aku. Kowe anake, kowe bojoku. Wes. Berarti aku adike kae. Oh iya. Oh iya. Ya, Sira tak tos. kucilan Allah. Sira tak tos. Ngerti aku karepe iki. Tak kepro ya. Tak. Sira tak tos. Sira tak tos. Oke. Rongko wis. Nduk, Piye, Mas? janjane ono apa, Nduk? Ibu lho, Mas, bendina nangis wae. Nangis wae mergo bapak iki jarene duwe bojoan. Ning kali wungu ngono lho, Mas, omahe. Saora-orane kon sing dadi adikku sing genteni ibu, njur ibu ngenes kedadiane ya apa, Nduk?
Bapake sering nyogoki aku jajan, Mas. Mulane awakku lemu. Ibumu ndak ndi saiki? Ndak boleh omong, jare aja omong ibu ya ngono. Ibumu curun. Ibu Kayak piye lho. iki lho, Mas. Ibu nangis terus lho, Mas. Wong pamitan ning pasar to, aku kok ora jebul wong iki bapakmu gandeng Elsi iki. Lah ya ning burine pasar sapi dek iki to, Bu. Bu. Ayo. Bu, Piye lho bapak iki? ibu sing sabar. Iya le. Wong wedok iki yen diloro-loro atine, sakala bakal dunggahke derajate. Ibu gak usah kuwatir. Yen bapak wis gak ana gentine wong tua lanang aku, Bu. Iya le. Piye-piye aku dilairno saka garban ibu. Yen atine ibu lara, aku ya melu lara. Yen atine ibu mangkel, aku ya melu mangkel. Emang ngono ibu le. Urus utusan bapak. Ibu Yen wis bapak teko, mungsuhe aku, Bu. Kowe mikir Ayo nyisih Bu. tutuk omah gawanane wis ngene iki. Anu wis ini rada macet. Iki anu lho. Gak nyawang ibu ta sampean. Ibu kaya ngono Apa ibu kurang ayu? Lah ya Apa ibu kurang langsing? kurang apa aku, Pak? bapak PC. Urusan bapakmu kono padha wis Ibu pasrah. direwangi operasi wajah, suntik kulit, ben putih. Bapak sing golek wong sing luwih putih, apa wis apik? Wis apik. Atine ibu kaya ngapa? Penak bapak. Aku bapakmu lho. Bapak. Kudune wong tua kanggo conten anak, wong tua dadi bayangane anak. Ora ngono kuwi. Apa kene kok nggih patuladan? Anu Ibu direwangi kaya ngene to nyawa to getih nglairke aku, Pak. Nglairke adikku, Pak. Kok bapak penak-penak golek wong wedok. bapaknya apa? Kowe keluarga berencana dadi contoh sing apik, aja dadi sing elek. Rumah tamu. Apa bapak apik? Iki mau ngakui. Hop. Ganti. Loh. Aku dadi mboke. Wis salah Aku nek. ibu Pak minta ya. Ganti ibu ya. Ganti ibu ya. Apa pantes? Alah sak pateman kok sing penting iso ngepuk dase iki aku. Kok salah nek. Kene. Wis yo bareng nek. Yo. Yo. Piye? Piye, Pak? Ya, gimana ayah? Cak, piye to, Cak? Ana apa, Dik? Mbok kok ora mulai-mulai to, Cak? Lah iya. Bapak bar tinggal telung dinane ke ibu parane nyati. Karo. Sik sabar ya, Nduk. Sik sabar. Sing sareh Lah iya, aja Cak. kemrungsung. Wong uripku gak apik kemrungsung. Yen kon arek loro kemrungsung gak nyelesekno masalah. Apik lan eleke keluarga iku kudu ana sing nata. Tapi aku isin Cak. Bendina mboke ning pasar kono lho, nang pasar kuno. Krungu-krungu. Ibu kok dadi Elsi iki piye? Ndaro. Biasane ning Kaliwungu ngono yo ana. Masa ade dikayani nggih dhuwit panas. Sik. Nduk, Piye, Cak? Supini karo Supiah. Iya. Kon ngerti tak ibu saiki nglakoni apa? Apa? Lho, jarene kon ngerti dhewe ibu ndok ndi? Iya. Nggawa tas. Gawa tas. Dandan. Lah, dhewe iki ibu kaya krungu-krungu didol Pak Minto. Oh, Yo iki. kene. Iki ana sing gak bener iki, Nduk. Kene. Bener. Ganti nih ceritanya. Cacak gentene bapak. Cecek. Nalika semono bapak lara bronkitis. Wis kapundhut dening Gusti, njur ibu kudune malah saya ikhtiar kepiye ben uripe saya penak. Kok kaya ngene. Yen nganti ibu gak kena tak elene, cacakmu sing arep ngandani ibumu. Hei, Wadi. Yo. Tak sawange.
Ibu sapa? Lho. Sampeyan lah ibu Supini karo Supia. Kok pentolo benerang ngakoni kene anak. Aku ngono. Sampeyan ibu Supini karo Supia. Darmi. Loh, petugas Bank Mekar. Oh, nagih ibu. Arepe nagih ibu mbiyen diutang akeh. Wo. Gara-gara ibuke awake dhewe minggat. Berarti gara-gara sampean Yudarmi. Heeh. Gara-gara sampean utang akeh jur gak gelem mulih nganti nglakoni sing ora bener. Lah, Aku duduk Bu Darmi ya, Mas. Loh, aku ngono siluman beruang. Kowe iki celelekan kok iso. Masa mbok tak tutuki Pak Vito. Dadi apa-apa mbok tutuki. Wong kowe iki rasa gawe beruang ora imu kowe beruang. Kok dadak beruang. Lah ya wong ora sanggahe ngono wis kaya beruang kan Dek. Niki lho Mas Minto. Ngene iki anakku delok oh bapak dadi apa? Dadi ngeten iki kula kandhani. Ah. Sithik crita ning iso makna. Bener Pak. Wong urip ki aja rebut bener ning rebut salah. Muga-muga tugu kene iki ora ana keluarga sing derdah. Nah kuwi tapi eleke keluarga kuwi gumantung saka diri pribadi masing-masing. Ya. Lah niki dicontoh nduk, kowe iku nek wis rabi ditata meneh. Kok serabi piye wis rabi ping 4 kabeh. Ora Ngawur wae kok. Tamet. Kene rada rene, tasmu ki dijiko. Ning penjiwaane apik kuwi. Apik aku. Aku pancen dadi apa jenenge iki aktor penganiayaan apik. Mas iki ana pundutan gending, Mas. Napa, Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Bapak Minto Darsono ing sasana pagelaran. Kula nyuwun gending kopi wengi, Mbak Pipit, kaju kuning. Mohon dilayani saking Bapak Santo Poso Arang matur sembah nuwun. Assalamualaikum Geng Dalu Pak Minto, kula Pak Gimin saking Kalangan. Pak gimana iku, Pak? Nyuwun gending gubuk asmara serampat kalian kesayangan. Gadis manis Kalimantan harus dilayani penggemar wayang kulit. Assalamualaikum, waalaikumsalam Geng Dalu. Ki minta kula Pak Sodik saking kampung dalam pake saji lan Mas Mosen Bagus Tugu nyuwun gending gubuk asmara. Tembang kangen mugi pakeliran ing dalu menika lancar sukses amin matur suwun. Kula Pak Sodik kampung dalem lan Mas Mosen Tugu wassalam. Pak Minto, satu pertanyaan untuk jenengan. Heeh. Dengaran kok Ibu ra nderek nyapa? Ikut Mana? tuh di ruang Di tidur. ruang ganti, Ibu di ruang ganti. Oh, Ibu, setelah ini ganti, mau Iya. atraksi. Lho enggak. Di ruang ganti ki nunggu ning gone nggon. Oh, tak kira kae lho tempat bersalin. Oh, Ibu babaran, meteng. Sangel. Tadi malam Angel, habis angel, dikasih. angel. Ibu capek habis dikasih. Iya. Iki Nur Sewu ini Mbah Harus Jeding tuh sih Tasik, lengkah nopo tasik. mboten? Tasik, batas sini tasik. Nggih, monggo Mbah Harus Jeding aturan minggah datang sasono nembang Pak, kalih Pak. SGI. Yuk. Pak, Mentaraman Mas, yuk kaya ngapa? Mbah Tenggur. Kalian Mbah Tenggur sisan. Yo, yo. Monggo Mbak Tegur. Dikarani Kasuwun sareng-sareng Mbak Tegur kalian pundi Mas Bito. Kalih. Oh, Mbah Tenggur ya. Mbak Cari Karasari engko. Mbak Cari Karasari. Monggo. Mbah Banten Ngeten. itu. Mbah nggih. Mbah Amir monggo Mbah Amir. nggih Mbah. Mbah, monggo Mbah Amir sisan sareng kalih Mbah Nggih, nggih. Nggih. Tenggur, nggih. Kersanipun gayeng dadi ngene ketok guyub ngoten. Saiki anu kok seneng kula kalih Mbah Amir mundi Mbah Amir. bocah-bocah Sekar Gadung iki saiki setia. Engko Mbak Cari. Mbah Cari Karasari mawon. Nggone bojone Mbah dhewe-dhewe. Nurah Himanto niku. Mas Minto, Nggih. Mbah contoh. Banjar monggo Mbah Banjar.
Nggih, sinten sing pengin minggah monggo, kula mboten maksa nggih. Monggo minggah Mbah Tugu sepindah. Monggo. Mbah Tugu. Mbah Lurah munggah, mengke Pak Minto mandhap. Monggo. Sinten Mbah Tenggur sinten mawon? Mbah Tugu. Mbah Tugu. Mbah Tugu. Mbah Tugu. Mbah Tugu berarti ora rene no. Nah, Mbah Tugu. Mbah Tugu. Monggo, Mbah. Monggo, Mbah. Monggo, tidak. Mario Jeding. Yen pangapunten menika Mbah Haryo Jeding dari saged minggah mergo sementara jedinge sik direnovasi dados Mbah Haryo Jeding kondur, Oh, kondur, ya. wonten kewajiban. Nyun pangapunten Mbah Nugroho. Wah, kok sajak wasis kados kagunganipun Mas Minto. Ayo mbul iki ora semayanan lho kok ya pas padha. Jos. Alah, malah wibawa panjenengan timbang nika. Ah iya. Isine jas mun disiapne. Oke, matur nuwun. Monggo, maju monggo. Pun derek Mbak Lurah. Mbah Lurah. Lurah. Mbah Lurah. Lintangan loro, Mas. Ah, sae. Monggo, lintangan semoro. Wah, Iki sidane winten, Derek? Pun disiapne kalih batu monggo nggih. Kula kira pawakne Mbah Tengguri kaya alim ulama kok jaluke lintang asmoro. Pun mang milih dhewe, Mbah, mang milih dhewe. Lintang asmoro, Mbah. Please. Dia. Anu, Mbah, pancen Mas Minto nika memprioritaskan untuk sindenipun. Aja meneh kok sinden. Yogane Mas Minto lho prioritas. Dia. Yoga tukang son wis nggo bojo dhewe saiki. Wis, tunggoni tok ngene sesuk wis menang. Tunggono nduk. Semarai. Siap niku mulai. Semarai. Sampun disiapne nggih Mbak Tenggur. Sampun Lama wau. tidak bertemu. Mbah Amir wau lek nyiapne kuat tambah minta ndak ndang-ndang. Semarai duit bengkok ndang tek ngene iki. Kok dek bengkok piye iki ngawur. Iki ra bengkok iki rong bau bengkoke. Pujian nggih. Disampan tekoni warga. Amin, Pak. Los. Tenggur sampun wayangan apa derek Rong. Pak? Dalange cek gawe gapura. Tengguri wayangan padha karo kene, tapi YouTube-e setel kono. Sampeyan ngenteni pendapat dadi Bapak Iya, Tugu, Pak Tugu nggih. Insyaallah. Amin. Sehat wong jenengan nggih. Mbah Tugu. Enggak. Yuk lintang Sing asmara. joget oleh sing nyawer Mbah Tugu nih. Ya, kaya ngapa? Lintang Asmara dados. Yo. Terima Mbak kasih Didik. sembah nuwun. Tugasnya Mbah Didik. Wah, kok terus dilimpahne kancane. Ya siap lho banggaan. Niki Mbah Karangsari minggah mboten, Mbah? Mbah Tenggur. Mari cari getose. Mbah cari. Oh, nggih, Mas Carik monggo lek katuran minggah saderengipun melayani tembang saking pamundhut gending, monggo. Nggih, suwun. Nggo Mbah cari. Pun barokah. Mas Carik Karangsari mewakili monggo. Mewakili Mbah Karangsari nggo. Monggo Mas Arek. Yuk, Duduk. jauh. Mbah Tugu sembah nuwun barokah sedayanipun. Monggo Mbak Cari. Sari. Nggih. Mas Carik Tenggong kalian Mas Carik Tenggong monggo. Mas Carik Karangsari kalian Mas Carik Tenggong. Karo Carik Pakis Rejo.
Pokok Mas cari pakai sejo. Tenggong Mas Rio. Mas Rio. Sip. Monggo Mbah cari. Ya. Tenggong nggih. Katuraken wilujeng dalu sedaya para rawuh nggih. Alhamdulillah saged pinanggihan wonten ing kesempatan dalu menika. Matur nuwun Mbah Dalang. Nggih. Paring kesempatan datang kawula sakonco nyambut hadiripun para masyarakat Desa Tugu lan sekitaripun. Ugi sedaya penggemar panjenengan. Mugi sedaya ingkang rawuh jinangkung kawilujengan sedaya nggih. Amin. Alhamdulillah. Engkang wigati lagi panuwun panjenengan punggawaning desa engkang sampun kersa berpartisipasi rawuh kangge swasana ing dalu menika. Amin. Nggih dumawah sami-sami. Nggih Pak. Suatu kehormatan kebanggaan datang kita sami. Wah janten budaya. Ah, kembangipun apa Mas Cari kali Mas Rio? Mas Rio. Nah Mas Rio monggo. Piye iki? Lagu nyanyi. Iki dadi MC apa dadi apa? Nyanyi. Wis milih sinden. Oh cinta. Oke. Awakmu ae. Aku tak mbaturi ae. Oh anu. Suatu kehormatan iki. Ya. Dadi Suatu kehormatan. Betul. Iki dagangan iki. Ngoten nggih. Disebarne luasne mumpung nang YouTube iki. Nggih. sing dagangan Mas Rio. Mas Rio niku tasih dagangan. Bujang. Ah, nggih. Tak Kula nggih dagangan niki. Tak dongane muga-muga ndak ketemu jodone. Amin. Pun muga-muga ndak ketemu jodone. Iki dongane wong pirang ewu iki, Mang? Niki wong 7.500 niki sebelum dadi siji niki. Setengah berarti. 7,5. Oke. Ah, kon milih sapa ngono coba. Pun Mas Rio. Awakmu ae. Yo, Nduk. Widya, heeh. Aku tak gambui tok monggo tak jogetan karo Mas. Siji kas Foto karo Mas Lidi. Mita, yo. Ngatekan, Nduk. Sesuk aku iso direkrut ngene karo jongklik joglotuk iki. Tembangin apa Mas Rio? Trisno tan kena kapedhotake. Betul. Ah, ya wis cocok pokoknya. Cinta tak terpisahkan. Waduh. Iki namung lagu Mbah Minto nggih. Ya, Kalau yang lalu biar berlalu, saiki namung lagu. Trisno tan kena kapedhotake. Mengke kula ngejak anu bojo kula Anissa Bahar mengke. Ngono. Wah niko kula nggawa penyanyi dhewe mengke Oh khusus. ya wis cocok lek dal sambung malih kali kanca-kanca Nggih. sedaya. Ngoten nggih, Mbak Matur Dala. sembah nuwun Mas Sami Tarik sami. Karangsari Mas Bayan Tenggong. Alhamdulillah. Nggih. Menika dipun lajengaken pundhutane nggih Mas. Lah lajeng napa to? Ya nggih. Menika wonten kelinci ucul saking Pak Deri Pake Saji, ugi wonten gubuk asmara saking pranipun sapa ki mau? Pak Gimin saking Kalangan. Nah. Nggih, Pak Gimin menika saking Kalangan menika wis Yo, gubuk asmarana dhisik diaturke, Nduk, sing sinden loro ngadeg langsung wae. Yuk, dados. Tanpa bawa, yo Mbak Luki karo Mbak Punjung, heeh, yo. Lili
Mas Lidik. Dawuh kleresan. Niki gandeng wektune sampun setengah loro kurang sithik. Lah napa? Mengke lagune dibablaske wanci gara-gara oleh Tadit minggah satu tembang klincuncul Bapak Santo mengke diaturi wanci gara-gara kopi wengi.